kaya ngene iki. Sopo sing buka nek karo kenek. Tapi aku eling ngomongi wong tua biyen, kate buka arek sing semedi, sing tepak topo, iku aja dibuka apa-apane jebolen wulune. Bolane sikil, jajan tak boleh wulune. Riko se Pakde. Iya, Nak. Pakde. Riko sele. Apa iki? Sing ngongkon aku topo, sing ngongkon aku Talabrata ning Gunung Gajah Mungkur iki sapa, Pakde? Ya Pakde, Nak. Lah. Suwene piro, Pakde? 40 dino, Le. 40 dino. Lah hitungane iki kurang sedina, Pakde. Isih 39 dino. Lah Riko kok rene, Pakde. Pakde njaluk sepuro sing akeh, Nak yo. Nah jane Pakde wis tuwa, njaluk sepuro nang sinom. Awit apa? Iki ana keadaan sing rada jemut iki. Orane Pakde. Sak suwene awakmu tuwa Pakde nang omah. Wingi ku Pakde kedayoan Makmu Sutina. Mak Sutina nang gene omah kono. Iya. Lah ya wis beneran sih Pakde, lek Mak Sutina iki mangko gelem nang omah kono. Lah nek sambang ngono ya Pakde nrimo anu Pakde sing gak trimo ono le. Lah apa Pakde? Makmu Sutina keplayu-playu ku diuber-uber ambek lurah Abdinawa karo lurah sapa iku? Carik Bargawa. Lah sing isine Mak Sutina diuber-uber Pakde. Ngene, ceritane ku bapakmu saiki Lurah Bintara iku juga nantang Silanda. Salahe Pakde. Salahe gak gelem setor penduduk. Pakde. Mestine Lurah Abilawa sak carike Bargawa kalebu teko Londo. Apa sebabe Bapak Bintara gak gelem setor penduduk? Mergo penduduke Bapak Bintara kan mek titik sih Pakde. Iya, kamangka wong sapa sing disetorno nang kene Kali Porong kono timbang mulih menungsane akeh mulih arane. Lah ya entek penduduke Bapak. Lah terus Pakde. Lah iku mang lurah mbek carike nang omahe Bapak Rono, Bapak Bintara. Iya. Iki gak perlu nolong bapakmu le. Lah perlune? Perlune kate ngrabi Makmu Sutina. Lho kurang ajar temen sih Pakde. Lah ya iku. Lah ya mesti ana eling paribasan sih Pakde. Apa ya? Gak kurang sego, gak kurang ketan. Terus wakol ijo kok dikurepno. Terus ya? Gak kurang rondo, gak kurang sing prawan, sing duwe bojo kok dikarepno. Kurepno ya. Kok dikurepno sih Pakde, kok tumpuk ae Pakde. Kok paribasane padane ludruk kaya ngono. Ya gak ngono. Kurangane apa Lurah Pandirejo ya wis sugih. Iya. Ya toh? Lah iki mau makmu kok titip pesen. Pakde kok munggah nang Gunung Gangsir kene. Sak perlu meneno pusaka iki nang awakmu. Gak ono sing kuat gawa pusaka iki kejaba aku Joko Sambang. Lah peno munggah nang gunung kene mangko gawa pusaka ya apa Pakde? Pakde serentengan iki. Mergo daya katiasane pusaka. Kudu. Apa Pakde? Durung sarapan. Wah, peno iki iso Pakde. Lah iki sapa maneh nak sing bisa nyambung watang putunge wong tuamu lanang, nulung nang tangsi kono liyane awakmu. Ngono apa Pakde? Kula pusaka iki trimone. Tak tombone ya Pakde. Wis tak jalo nang Gunung Gangsir. Dino anggara kasih aku njaluk pangestu karo Riko Pakde. Tak pangestune wajan kaleksan. Riko bali kandhane Mak Sutina lek wis kepethuk karo Joko Sambang. Iya nak ya bali Pakde. Lu cek kurang ajari Lurah Abilawa sak carike Bargawa pisan. Nak yo ngerti nek Mak Sutina iki bojone Bapak Bintara, ya bojone dulur tunggal guru. Kok melek gendong lali Riko. Bapak Bintara digawa nang tang Silanda. Kamangka lek wong wis digawa nang tang Silanda, iki akeh mulih arane timbang mulih menungsane. Yo. Pusaka tindhe Gunung Gangsir wis dikekno karo Joko Sambang. Bapak Bintara digawa Londo. Ati-ati Londo.
Bapak Bintoro kena mbok gawa. Tapi aja sampai suwe kulite. Besiat kulite utawa suwe kelambine tak rampungi bangsa Londo. Semua kamu tuh kerja. Pringisan ae. Omong jane kon. Aduh. Wis kok keimangan. Wis kok keimangan. Bro, wis kok keimangan. Jane rencana jian. Oh, sik rencana. Wis kok kae ngombe. Awakmu ki wong Jawa. Kudune ngerti. Aja kok nyambut gawe sing kasar koyo ngono. Lho karepmu. Lha ngatasi nyambut gawe sing sepele gak mangan awake lemes. Kon gelem nyambut gawe gak teki mangan? Enggak gelem. Ayo golek mangan. Hah? Ayo golek mangan. Golek mangan. Apa Golek mangan, golek ngombe. Apa ge tuku? Kok golek mangan apa ora? Yo yo. Golek mangan. Kabeh rakyatku mangateno. Ayo sing kompak, sing rukun. Nek gak dikei mangan aja gelem kerja. Nyambut gawe iki sing digoleki pangan. Mboten kerja diajar. Dilawan sing bersatu. Mosok gak iso nglawan do sempul koyo ngono ae. Wis saiki ngasuwa, aja nyambut gawe lek durung dikei mangan. Nggih. Ngasuh dhisik. Nggih. Urusan karo do sempul urusanku. Mrene kene ae ngasuh dhisik. Nyambut gawe iki foto. Cuman bina tanggul. Gus. Apa awakmu mas nyusul nang aku nang kene? Saderengipun nyuwun ngapunten Gus. Kula badhe nyukani semer panjenengan yen Sutina sakmenika dipoto-poto kalian Lurah Abilomo. Awakmu ki nek ngomong sing jelas. Diputo-puto ya apa maksudipun? Nyuwun sewu Gus. Niki kula menika sak jujuripun. Yen Abilowo niku kepengin ngerabi si jenenge Sutina. Abilowo dulurku tunggalku. Lah ya napa Gus? Wani muto-muto karo Sutina. Oh. Nggih. Wis saiki ngene. Aku njaluk tolong karo awak. Gus meni Gus. Awas-awas ana rakyat sing nyambut gawe nek jembatan Porong iki. Oh ngaten. Nggih. Urusane Abilowo sak bargane pisan. Tak urusane Rek. Yen ngaten monggo. Ngono ya cepet-cepet mriki. Andum slamet ya Rek ya. Nggih. Amo kabeh kerjane kene iki wis suwe apa?
bojone nang. Kabeh ngomong ya. Senono, sopo sing nganteni Bintoro metu kok kene? Sing ngomong sopo? Jaya Sundoro ya. Kamu orang mau apa? Gak mau apa-apa. Oh, kumpul bersama koli-koli ini. Oh iya, ini ya saya yang ngatur. Yang jaga saya. Ikut mengikuti perintah Belanda. Oh iya. Nyambut guys. Nyambut gawe. Mana Bintoro? Hei, Belanda. Bintoro cari. Hei, mana Bintoro? Bintoro gak ono niki. Loh, Bintoro saiki metu tahanan gini. memang itu pelaturan Belanda. Iya. Harus ada Bintoro karena tidak pernah menentukan gagalnya. Terus Harus mana sekarang? gak ada. Gak ono. Hai, soldat semua kalian. Jenderal. Ya. Ayo, foto-foto kamera. Apik aturamu nggih. Bintoro. Awakmu dolo tunggal guru ora. Oh, tibane. Semua jago bolak-balik lho. Kedekon kepingin karo bojo. Eling den eling sadurunge Sutina mbok pek bojo biyen Sutina iku yo gendak aku yo calon bojoku ning awakmu saking legiae cangkemmu. Oh niku nggih. Oh niku pamong dipilih karo rakyat. Kudune iso ngayomi para kawula. Lho kok malah nyuntui nggo bojone wong. Ya jelas Gus. Bintoro pancen watake Lurah Pandirejo, Lurah Abilawa sing kaya ngene iki. Lho wis ngerteni sing kaya ngono. Terus kon padha lurahe, padha-padha nyecep ilmu nenggon padepokan. Adalah opo kowe? Abilawa. Bojo tak tawa yo oleh.
wiwikan dadi grojogan perkara bakal gedhe sing mburi. Nomor 1 Ngrudha paripeksa kepengin ngerabi karo Mak Sutina. Nomor 2 Bapak Bintoro ngerti nek ngono aku saiki. Bapak Bintoro digawa nang Tang Silondo. Iki mergo pokal gawene Lurah Abilawa sak carike Bargawa pisan. Yo. Utang beras nyaur beras, utang pari nyaur pari. Dinane iki Lurah Abilawa sak carike pisan duwe utang pati karo Joko Sambang. Ojo enak-enak guyu kendangan dengkul kowe. Ora ono sing bisa nyambang patang utunge Bapak Bintoro kejaba anake Joko Sambang. Lurah Abilawa sak carike pisan. Ayo, nek pancen kon wong peguron sing duwe ilmu sejati. Kopat kapita kaya buntute ula tapak angin. Kekejero kaya manuk beranjangan kerubutono kaya menjangan mati. Sosok tindhe Gunung Gangsir rodo bojomu kowe. Pandirjo niku sing pundi? Lek dalan nang Pandirjo ya iki. Ning aku sebalike takon. Nggih. Goleki dalan nang Pandirjo tujuane apa? Kepingin kepethuk kali Lurah Abilawa sak carike pisan. Oh, dadi duwe kepentingan nang Lurah Abilawa karo cari Bargawa. Nggih, bener, Gus. Oh. Balik aku takon jenenge sampean. Nek dika kepingin roh kali kula. Ya. Kula Joko Sambang anake Lurah Gunung Gangsir. Oh, dadi Joko Sambang anake Lurah Gunung Gangsir. Sik, tenono. Bos. Lurah. Dika nyeluki sinten, Gus? Aku nyeluk bareng kowe iki wae. Nggih. Terus tujuane aku pengen takon karo Riko. Lek wis kepethuk Lurah Abilawa karo cari Bargawa. Ngeten. Ya. Saderenge kula jawab kula tak balik takon kali niku. Ya. Nek tiyang utang beras kudune nyaur napa? Yo nyaur beras. Nek tiyang utang pari, Nyaur pari. nek tiyang utang pati. Kula jenenge nagih pati. Pati-pati napa, Gus? Jenengan jelasaken, Gus. Sopo aramu ganteng nganti kate nyaur pati mau apa paten-paten deh. Kula Joko Sambang anake Lurah. Oh, Joko Sambang. Bos nuwun sewu. Beneran lah. Niki anake Lurah Bintoro dicalon anake jenengan. Oh, ya. Bang, mapan beneran. Ya. Ibumu kate tak rabi dadi awakmu iku anakku saiki. Dika niku sinten? Loh, aku Abilawa. Oh, Lurah Abilawa. Heeh. Iki cari Bargawa. Oh, iya. Iya, Pun. Hah? Tegese kula kudu nyeluk bapak kali Dika. Nyeluk bapak. Nek Dika gelem nuruti karep kula. Lah, opo penjalamu jenenge awakmu ki anak? Kula mek pengin dulinan bal. Bal. Nggih. Oh, gampang ku tak tukokne nek karo bal. Bal napa? Yo, ya bal sepak iku. Bal poli pane, Gus. Sanes niku, Gus. Bal apa? Kula kepingin dulinan bal tapi sing rupa ndase Abilawa. Gus, on sektor kok nganti njaluk bal ndase wong tuwa sing kaya aku iki. Lah jenenge yo napa? Lho, bapakmu Bintoro wis tekani pati saka Abilawa. Lho, anake sik winginane sik bau kencur. Lah wis dulinan bal. Aku kepingin ngombe dawet. Gelem nuruti apa gak? Moh. Kon saiki gelem nurimi, ya kon dadi nyeluk bapak aja ngelama karo bapakmu. Gelem nyeluk bapak tapi lah wis mbok tukokno dawet. Lek pancen ngono penjalukmu, lek iso ngetok gulune Abilawa karo cari Bargawa, lanang kowe. Oh, Gus. Jenengan mikir kula siap.
Lah ndika sinten? Iki kan Lurah Bilowo. Lek mboten salah nggih Lurah Abilowo. Bisa cari sisan. Sing mateni awakmu. Aduh alhamdulillah. Loh, kula Joko Sambang lan ndika sinten? Semprul. Sinten? Semprul. Oh, iki londo blangkonan jenenge Semprul. Oh, ndika jenenge Jaya Semprul. Ini lho Bang. Nggih. Janjane aku benci nek Bilowo sak cari sisan. Nggih. Terus Tapi karono aku arep perlaluan nih, aku wis tuwek, gak kuat oh, ndika niki pun tuwek. Iya. Tapi kok durung dipangan codot. Duh, kan tak buah-buahan aku niki. Mboten nih. Jaya Semprul niki lak ndika niki antek-anteke londo. Buah-buahan. Bang, Napa nggih? kongkonane. Oh, kongkonane Ndara Gumpermen. Ndika pun suwe dadi antek-anteke londo. Sewengi niki Yo nutupne. nutupno niki. Lek pancene kaya ngoten, pun ndika wangsul. Boleh. Suwun, Mbak. Nggih. Suwun ya. Nggih. Lurah Abilowo sak carike Bargawa pisan wis tumekane pati. Sisan gawe. Ayo rampak-rampak maju bareng company. Tak ladeni karepmu company.
karena kamu jalan terus kamu iya ngerti pacar semuanya iya namun sekarang jika kita kebenaran mau tanpa cukup sabtu aku tetap ada mereka ini kok nyekel jadi sabtu tak cekai juga sabtu oke aku saiki dipercaya karo Riko dipercaya karo bangsa dadi opo Riko aku didadekno bekal kok gone prigen Riko dadi wis penak urip Riko kan kok menawa iki pancen nasib Riko sing golek terus ini aku muni tekan rawat-rawat tembangnya mbok aku sinambi iya jare lek Joko Sambange gawe onten-onten nggone Gunung Gamser sampai nggone Pandangan lek wis iku gunung kaya ngono karo Riko iso esuk kon kudu nurut barek Kakang Joko mikir piye terus nek perlu kon tak bondo tak gawa nang gone tangsine londo Kang Bunda eling nalika semono omong Riko sumpah sabaya mulya sabaya pati karo aku iya sapa sing penak uripe ku kudu gelem bantu karo sing kurang penak ngerti ning nyatane sedeng saiki Riko oleh jabatan Riko oleh pangkat sing koyo ngene lali karo aku kan Dik Joko Sambang iya sajane Kakang Joko Buntek gak lali kak barek janji prasetyaning nyatane Riko kate nyekel aku kak ngene Riko kudu ngerti Londo no tanah pulau Jawa iki mek katene jarah raya kang iya ngerti aku tapi ngene wis tak nurta barek Kakang Joko Buntek lek wis aku mengko lek aku gak gel iso nyekel barek Joko Sambang aku bakal apa iku dicopot jabatanku oh ngono iya nek ngono iki Riko iki termasuk abot pangkat timbang dulur kan iya jane yo gak ngono wis tak ya apa nurut to gak bakal nek Kakang Joko Buntek iki tega mentolo Kang sajane gak tega aku lah terus lek wis kok gak tega nek wis aku gak tega ya nek iso ngaliono nggone teko tanah apa iku teko Prigen Pasuruan sampai Gunung Gamsir saking abot Riko karo aku iya Kang rungokno sumpahku Kang yo iya lek pancen Riko bener-bener ngaku dulur karo aku aku percaya barek Riko mek cuma iling-ilingen Joko Sambang gelem mati Kang tapi nek pangkone Joko Buntek duh semono Joko Sambang iya Dik gak apa-apa wis Katene nang pasar apa goleki aku? Ya golek sampeyan. Ngene. Aku gak lali karo sumpahku, aku gak lali karo janjiku. Lek Sutine tetep kudu dadi bojoku. Janjiku harus ditepati. Mek cuma ngene Dik yo, iki sik rame-ramene perang ana daerah Prigen, Pandaan Pasuruan sak piturute. Aku kepingin ngelunasi bangsa Walanda.
Nek aku saiki rabi karo awakmu lak yo nyerimpet-nyerimpeti lagu ta. Yo to, aku percaya. Percaya karo aku. Nek percaya karo aku entenono. Ora suwe aku tetep nglamar awakmu. Wis suwi to, Kak. Ora suwe. Ora suwe. Wis ora ta. Ngono. Nek pancen kaya ngono, entenono. Pirang dina kas aku nglamar karo awakmu. Ya, Kak. Ngono. Kakang Joko Buntek ngomong piye? Aja nganti ngancik nang nggone pandaan. Kon wis tak kon minggat saka pandaan sih. Iya. Nyapa kok metu ya adikku? Aku ngaku salah. Aku pasrah barek Riko. Pancen aku wis rumangsa salah. Kok semono aku janji barek Riko. Nah, nek wis mlendani janji ya apa-apa kudu nurut barek Kakang Joko Buntek. Aku pasrah, Kang. Cuma aku njaluk waktu sedidik aku tak pamitan karo calon bojoku. Ngono. Iya. Iya. Pamitono nang adikku. Sutini. Sutini, Iya, Kak. kowe kudu sabar ngenteni aku. Yo. Senariane aku wis rumangsa salah mblenjani janji karo Kakang Joko Buntek. Aku mek titip pusaka iki. Pusaka iki titipno Kakang Joko Buntek. Kang Joko Buntek wis ngerti apa sing tak karepno. Lek pancen kaya ngono, awakmu sauntara entenono ndek kono, aku cek digawa karo Kang Buntek. Kang Buntek. Wis cukup, Kang. Aku ora usah mbok bondo, aku ora usah mbok rincung. Aku mlaku karepe Kang Buntek ya apa? Wis dicupuk barek golongane. Ya wis, aku pamit, Kang. Sing hati-hati. Ayo, bawa yuk. Ayo. Sini nih. Ngene yo, Kakang. Ngene, Dik, ya. Sajane gak tega gak ngentolo, lek si Joko Sambang mang digawa nang gone tangsine londo. Soale nek wis digawa nang gone tangsine londo, sing jelas mek mulih arane tok. Iya, mulane iki ngene ya. Keris iki tak gawane. Kon mlumpukno wong wedok-wedok, pandeganono wong wedok-wedok. Melu berjuang ngusir bangsa Walanda. Aku tak nglumpukno golongan sing lanang-lanang tak lumpukno, melu berjuang ngusir bangsa Walanda. Ayo. Sersan, karena diserahkan ini Sambang, kamu siap eksekusi. Oke. Silakan semuanya berondong. Saya hitung 1 sampai 3. Toh. 1, oke. Sadurunge aku mbok broneng aku ninggal wekas karo awakmu. Iya. Iling-ilingen. Ilange Joko Sambang siji. Oke. Ana darah Prigen Pasuruan ate cokol 1000 Joko Sambang. Masalah itu tidak khawatir lagi, Sambang. Karena sudah tekad bulat dari Belanda untuk membasmi orang yang membangkang perintah Belanda. Jangan lama-lama. Oke. Sekarang silakan. Aku butuh sendiri. One. Dik, Joko Sambang. Wis weruh ta janji prasetyane Kakang Joko Buntek nang adikku Joko Sambang. Dulur Sinoro Wedi, dulur ketok kunir. Iya. Mek Joko Buntek karo Joko Sambang. Iya, iya. Mulane iku, Kang. Atur matur nuwun banget karo kowe dene apa kowe gelem ngewangi perjuangane Joko Sambang. Ning aja sampe mblenjani janji mbare adikku lho ya. Ora, Kang. Sutini tetep tak rapi. Ngono. Mek cuma, Kang. Apa? Ben tambah ayem uripe wong daerah Pasuruan Prigen Pandaan kabeh.
Ayo diwarak-warakno. Oh ngono. Enteke londo mergo teko perjuangane Joko Sambang.